Iki guys ana bis cadangan iki mbuh ngisir utawa ngendi aku durung ngerti lho. Tapi nek nganggo feeling karo nganggo rungon-rungon sing mau wis tak rungokke, iki ngisi 7135 lho. Karena 7135 lagi ana halangan nis montore isih durung mlaku. Dadi iki ana bis cadangan ngisi 7135. Dadi iki rutene engko setengah 7 take off arah Purwokerto via Banjarnegara ono sepeparaan Temanggung Secang Bukate Jaklampok lan sak piturute ya. Dengan plat nomor 7744 X Pariwisata sing biyen lawange udu kaya ngene tapi saiki wis dadi lawang swing ya, mantep. Wis gaya tenan gak apa kae. Apa wi? Ya siapa ki? Oh jajanan. Oke Besti, malah dine jajanan. Durung parkir wis dene jajanan ya, 114 luar biasa iki. Lagi teko wis dene jajanan iki. Ketoke ambu-ambune kemerdekaan Indonesia. Alias penumpangnya lumayan oke ya. Leker 7G4 tujuan Banjarnegara ono sapa paraan Secang Purbalingga. Finishe terminal Bulu Pitu Purwokerto ya, guys. Iki angkatane jam piro Mas nek saka Surabaya? Engko bakal tak kandhakake utawa ya saiki wae lah. Dari Surabaya tadi pagi jam 8 ya, jam 8 esok. Jam 8 esok seko terminal Bungurasih Surabaya. Dan besok angkatane iki seko Purwokerto Bulu Pitu jam 6 esok ya. Dadi aja nganti telat. Jam 6 pagi bisnya take off ini besok. Driver Bapak Kasmin. Nek lah salah. Ex Parwis. Oh ya beneran dia. Itu orang. Bapak Kasmin on duty. Wela tenan. Waduh. Menyapa para teman-teman tuh. Bapak Kasmin on duty, guys. Pancen beda style. Style-nya tetap anti sambat, anti verbal. Sopo mainnya aku mau? Wow, sopo lagi aku lali, wow aku. Mantap, Bapak Kasmin. Oh, nek sing railing to. Oh, gige. Walah, tak kira sapa gige. Gige. Bisa merapat langsung poin Pak Kasmin walaupun pakai cadangan tetap poin. Oh, orang ngedoke barang urung poin. Iki tim Cilacap 7535. Tapi gitu ya, guys ya, iki mempesona ya. Ngedoke penumpang. Pak Kasmin saiki nyekel iki lur sementara ya guys ya, mungkin jamnya Purwokerto sing patas biyen 7030 wis ora di nggo meneh. Mungkin kaya ngono kuwi. Piye bro? Pereling apa Mas? Masuk, jenengmu siapa Le? Dimas. Dimas? Dimas. Oh ya, itu dibantu ya. Dibantu Mas Gigih iki melayani setulus hati. Luar biasa Mas Gigih. Gigih kumis kembali ke rute yang membesarkan namanya. Wah. Perut tengen di wong anyar kok. Gigi kumis sakit duwe style berbeda nganggo kaya rompi jaket elok. Oke Besti. Panggah oke. Ganjelin di ganjelin. Bis iki kudu ana ganjelin lho. Ganjelin kanggo anu. Ganjelin bos. Loh, biasane batakone nang kene ana to? Hah? Kene. Kuwi dicabut sik anu. Harus pakai diganjel lur karena bis 1000 umat ini. Alhamdulillah. Loh, kok urung dadi kurang gede, kurang gede. Kurang gede, kurang gede ganjel, ganjel kurang gede, Pak. Kurang gede, kurang gede. Bapak Kasmin kebingungan, ganjel kurang gede. Apa yang harus dilakukan, guys? Mas Gigi harus turun tangan. Wes, wes. Oke, Besti. Ini dening melakukan sabab priwe iki ya? Ini ngadangi 35. Oh iya. Iya. Le ya. Le Amerika sih sudah dipasang 30. Terus ora tau mangkat. Iya. Lah ngapa sih? Ya ora ngerti. Wah, padahal sampean pengennya mlaku kue. Tuh. Hah? Dia berdoa ya. Oh iya, masuk. Sing penting mlaku, Pak. Sing penting mlaku selamat, sehat Bagas Waras Rayu selamat. Mantap. Ayo ndo jajan sik yo. Bagasi tidak bisa ditutup saking kebake. Welo. Iki ngopo iki? Kok ganjel ngopo? Ora ana isine kok ganjel. Wah iki.
tidak ada isinya kok ganjel. Ini ada trouble lagi guys. Ini mau trouble lawang rasa dibuka, lawang rasa dibuka tapi yo sono solusine ya iki dikai watu ya guys ya. Dikai watu supaya lawangnya tetap iso buka karena iki motor 1000 mas. Monggo Pak. Oke. Saiki ganti trouble bagasi tidak bisa tertutup dengan sempurna. Mas Gigi harus turun tangan. Piye carane iki? Bapak Kasmin juga ikut bingung guys karena ini mungkin bisa mempengaruhi performa ya guys ya. Ya apa carane guys? Guys. Sampun, oke. Oke. Oh, diajari Pak Kasmin ini macam multi talenta ya guys ya. Multi talenta. Oke, Bos, ayo. Ayo. Oh, oke. Oke, Bosku, siap. Bapak Kasmin, aktornya hari ini always the best. Kopi neng tiga, buri. Oke, okay. Oke, okay, Besti. Hari ini kita akan follow. Oke, okay. Tapi nanti biar mereka ngopi di sini. Wes tak tinggal lagi, engkau tak parani mana ya? Sip sip, hati-hati. Mas Kele, anu semangat ya. Anyar. New kondektur, moga-moga engkau iso lancar anggone makaryo. Hamu mayu, hayu neng bawono, welok tenang. Bosone ya dah. Mas, monggo Mas, nusawu nggih niki. Iki penampakane bise Pak Kasmin lur, penuh pesona ya guys ya. P71 papat. Bis cadangan tapi tetap menggairahkan ya. Penumpangnya rada sepi tapi tetap semangat. Aku nanti mau urung takon iki kira-kira wis oleh piro, engko jajal. Nek kelingan kok tak takon, moga-moga pendapatannya lumayan. Sing jelas iki tetap munggah Purwokerto. Via Temanggung Paraan Secang Purbalingga Banjarnegara guys. Sebelahnya juga ada 7557 tim Bandung Tasik ya guys ya. Mantep. Sebelah mana Eka Cilacap, sebelah mana ke Eka Surabaya. Suasana terminal terkini kayak ngono kayak kondektur gigi wis mlebu. Ngopo kaya? Apa usah mangkat ya? Ngopo kaya? Dilih isik. Oh, anu resik-resik kaya tadi. Di luar dugaan ya, gigi rajin banget panjang. Cocok berpasangan karo Pak Kasmin ya karena ini super rajin banget Mas Gigi. Yuk diparani sih. Mumpung isih ada nang terminal. Waduh banter tenan iki ya. Elah. Gigi baik hati guys iki namani apa rokok. Oke ya. Saking apikane iki dhek-dhek nek aku nolak jare mau diamuk. Lah iki monggo Mas iki Mas. Matur nuwun iki Mas. Oke ya. Makasih Besti ya. Kancaku sing apian dhewe selalu berbagi. Moga-moga anggone berbagi itu menjadi jalan tambah rezekinya buat Mas Gigih dan keluarga ya. Luar biasa. Iki arep resik-resik apa Mas? Oh, koco. Oke. Oh, dadi arep ngurusi ngarep kae. Oke, Besti, kita ke depan, guys. Arep. Oh, sing iya aku wis diceritani. Semangat ya. Iki mending gawa petus sisi papat, iki gawa petus sisi limo, wih pancen rada berat guys, wuh banter guys, leker hor, always the best. Kita jadi saksi meneh, piye anggone Mas Gigi Kumis iki pancen sregepe ora umum ya guys ya. Iki ora mung cerita, ora mung dongeng, dadi kenyataan pancen dhek iki sregepe pol ya. Ana wektu kanggo resik-resik guys, kocone panggah diresiki supaya apa Pak Kasmin pandange supaya cetha, supaya jelas ora ngantuk. Ben tetap waspada anggone makarya ning dedalan ya guys ya. Mantap banget. Kondektur paling rajin iki sing sak ngerti ku ya. Mas Gigih Kumis X Restu Panda. Luar biasa pancen. Gigih Kumis X Restu Panda baik hati tidak sombong plus super rajin. Kurang apa meneh lur, lur. Gigih Kumis beraksi kocone panggah resik lur. Mas Gigih Kumis. Oke. Entuk piro nggih moge? 13. Wah luar biasa pendapatan super minim tapi tetap rajin loh. Di luar dugaan. Satu, pendapatan super minim tapi tetap rajin. Kedua, walaupun pendapatan minim tetap berbagi. Itulah hebatnya lho. Mas Gigih Kumis, sang legenda baru. Kondektur Sugeng Rahayu 7 Cipat. Jangan biarkan bakteri-bakteri saat melekat pada kaca. Maka kaca dan bagian. Iya, iya. Iya iya, oke siap, oke. Gondrong, gondrong bengi-bengi ora turu gondrong. Gondrong kayak lagi golek harta karun.
sempat dijuluki orang India, tapi ternyata orang Indonesia ya. Iya. Iya, tapi kuwi tapi sekali dipelintir penumpang datang iki, ya ta kuwi. Elok tenan. Kumis dipelintir penumpang datang, sensasional. Panggah berduet bersama driver sensasional Bapak Kasmin nanti sambat. Pendapatan minim tetap munggah ya. Anti kata perpal selama masih bisa jalan. Nyatane mbiyen ke pas loro-loro tetap munggah Purwokerto lho, zaman mlaku 7030 ya. Luar biasa banget nih Pak Kasmin diduetkan dengan kondektur sing bener-bener gigih dan rajin. Cocok, mantep, leker. Di tim Banjarnegara iki gigih bar resik-resik. Sedangkan tim Bandung ketoke poinnya akeh lho iki wong semono kita arep do munggah meneh kae ngono kae karo iki. Ketoke poin Bandunge ya beda banget lho tim Bandung pancen penumpangnya lumayan oke ya daripada ya, tapi tetap kita semangati tim Banjarnegara Wonosobo sing finish Purwokerto iki. Mbok disambung meneh ngenteni bisiki budal ya. Aja lali like karo subscribe. Thank you banget like